Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dzalika min azmil umur. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asyaddun nasi bala'an al-anbiya summal ulama summal amsalu fal amsal. Sadaqallah wa sadaqa rasuluh. Para bapak, para sederek sedaya ingkang kula mulyakaken, langkung rumiyin monggo kula dherekaken muji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Kawasa kanthi ngaturaken setunggal kalimat tahmid, alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah kita pinaringan taufik dalah hidayahipun Allah sehingga enjang menika kita sami saged nindakaken saperangan dawuhipun Allah injih salat subuh kanthi jamaah. Shalawat lan salam mugi kunjuk dhateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumrambahipun dhateng para keluarganipun, para sahabat, para tabi'in, para tabi'it tabi'in, para imam mujtahid, para mujahid, para alim ulama, para kiai, para tiang Islam sedaya, termasuk kita ingkang wonten majelis taklim menika. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, monggo pepanggihan ing enjang menika kita purwakani langkung rumiyin kanthi maos Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Para bapak lan para sedherek-sedherek ingkang kula mulyakaken, kala mben kula aturaken nggih menika tiang Islam menika dalam kondisi napa mawon menika berpotensi mendapat pahala. Ajaban li amril mukmin, inna amrahu kullahu khairun. Gumunake kanggone urusane wong mukmin, sak tenane sedaya urusane wong mukmin menika tansah angsal pahala atau kesaenan. Idza asabathu sarra syakara kana khairan lahu. Nalikalane diparingi perkara ingkang sae nyenengake,
lajeng purun bersyukur menika berpotensi pahala. Wa inna sobathu syarra, nek diparingi musibah, diparingi bala, diparingi perkara sing sarwa ra nyenengke, lajeng purun sabar menika nggih pahala. Lah wonten mriki dingendikane kalian Kanjeng Nabi nggih menika asyaddun nas bala'an al-anbiya, ya. Saktenane wong sing paling berat, paling keras ujiane utawi diparingi musibah utawi diparingi cobaan inggih menika para nabi. Langkung-langkung kita nyemerapi inggih menika para anbiya ulul azmi menika, beberapa nabi yang memang diparingi cobaan yang sangat amat berat. Jadi cobaan utawi perkara sing ra nyenengke menika asline sing paling berat para nabi. Summal ulama, sakwise menika para alim ulama. Summal amsal fal amsal, najeng nggih menika tiang ingkang sesuai tingkat kedekatane kalian Allah, semakin dekat dengan Allah semakin banyak diberi ujian. Kagem memang menika kagem mengangkat derajat. Lah nalikalane diparingi ujian menika cara yang paling tepat inggih menika sabar. Nalikalane kita bisa berlaku sabar, maka itu mendapatkan pahala yang sangat besar. Lah wonten ngriki badhe kula aturaken inggih menika kaitanipun keuntungan atau keberuntungan nek menawi tiyang menika tansah nindakake kesabaran. Nggih. Kathah ayat sing ngendikake ing antawisipun Gusti Allah dawuh wa ing tasbiru wa tattaqu fa inna dzalika min azbil umur. Jika kami bersabar, jika kamu semua ya dalam hal ini bersabar wa tattaqu dan bertakwa, fa inna dzalika min azmil umur, maka sesungguhnya hal yang demikian itu inggih menika termasuk urusan yang patut diutamakan. Lajeng keuntungan melih nalikalane tiyang bisa berlaku sabar menika kados ngendikane Allah wonten surat At-Tolak ayat 2 dan 3, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, niscaya dia akan mengadakan baginya jalan keluar. Allah akan memberikan pada mereka, pada orang-orang yang senantiasa bersabar di dalam melaksanakan ketakwaan, itu akan diberikan jalan keluar. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, lan badhe dipun paringi rezeki ingkang inggih menika tidak terduga atau inggih menika mboten dinyono-nyono. Dalane saking ndi mboten dinyono-nyono, tiba-tiba utahe ujug-ujug menika entuk rezeki. Iki diantarane mula kita nalikalane tiyang ingkang dipun paringi ujian ketika-ketipun menika tiyang ingkang badhe diangkat derajate kalian Allah Subhanahu wa taala, dengan catatan menika saged nindakne kesabaran. Di antara keberuntungan melih tiyang ingkang nindakne kesabaran inggih menika kados dawuhipun Allah nggih, fasbir innal akibata lil muttaqin, ya, maka bersabarlah nggih, bersabarlah kamu saktenane
kesudahan utawi sak tenane rampunge perkara utawi kesaenanipun tiyang menika nggih menika bagi orang-orang yang bertakwa. Terus menawi kita saged nindakne kesabaran kagem nindakne perintah-perintah Allah menika saged kalian Allah nggih menika dipun dadosaken tiyang ingkang berkesudahan atau akhirnya inggih menika angsal kesaenan. Niki akibat bagian dari menawi kita saged nindakaken kesabaran. Keuntungan melih bagi tiyang ingkang nindakne kesabaran menika bisa terkabul napa sing dadi cita-citane. Dadi wong nek tekun tememen menika badhe inggih menika akhiripun inggih menika badhe angsal kesaenan wonten wiking. Ada keberuntungan menika napa sing di cita-citaaken menika saged berhasil. Kados ngendikanipun Allah, wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Israila bima sabaru. Dan telah sempurnalah perkataan Allah, pangandikane Allah Rabbmu yang baik sebagai janji untuk Bani Israel disebabkan kesabaran mereka. Niki terus menawi kita menika sabar kados nalikalane Nabi Musa saumate senantiasa di nggih menika disengsarakne kalian raja Firaun saandane menika terus melakukan kesabaran sampai pada saatnya nggih menika Allah nggih menika nurunake kemenangan kanggone Nabi Musa lan umatipun dengan tenggelamnya Firaun wonten ing laut nika ten Laut Merah. Kita ningali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inggih menika nalikalane wonten Mekah utamane sak sampunipun inggih menika garwanipun Khadijah meninggal lan Abu Thalib pamane meninggal menika wong kafir Quraisy ora tedhe ngaling-aling meneh ora duwe buh pekewo meneh akan membunuh Kanjeng Nabi. Niku kan ngantos Kanjeng Nabi nggih menika akhire diperintahne Allah supados hijrah ke pertama ke Taif. Kemudian yang kedua yang nggih menika ke Madinah atau Yasrib. Saniki dijenengne kota Madinah, Madinatur Rasul Al Munawwarah. Niki akhire nek ningali niku padahal Kanjeng Nabi menika nate nalikalane hijrah ke Taif menika kan nembe dugi napa batas kota mawon sampun dibualangi watu ngantos Kanjeng Nabi berdarah menika wekdal menika malaikat sami turun matur dateng Kanjeng Nabi pripun Kanjeng Nabi nek niki wong Taif bumine kula walik mawon ben mati kabeh. Itu kan gitu. Tapi Nabi Muhammad ndak. Nabi Muhammad sabar. Ya umpama ngaten make beda ceritane kan. Niki. Ya Nabi sabar. Nggih akhirnya kembali melih ke Mekah. Lajeng terus bisa sak sampunipun menika orang-orang Madinah ngerti lajeng orang Madinah segera ke Mekah nemoni Kanjeng Nabi masuk Islam lan siap untuk menerima orang Islam. Kanjeng Nabi sak para sahabat hijrah ke Madinah ditampung. Niki mula sing nampung niku nggih menika sahabat Ansor, orang-orang yang menolong. Itu pun Nabi terus bersabar nggih. Sampai nggih menika nalikalane Kanjeng Nabi badhe umroh nika. Badhe umroh dicegat kalian wong kafir Quraisy
Akhirnya terjadilah di situ nggih menika perjanjian yang namanya perjanjian Hudaibiyah. Nggih. Niku nek diwasi sekilas kayane wong Islam merugi, posisine wong Islam niku pun kuat niku. Nah niki. Mula sahabat Umar dan yang lain menika matur ning Kanjeng Nabi mboten, kita sabar. Dan akhirnya betul orang-orang Mekah akhirnya semua tunduk dan itulah terjadi kemenangan Mekah, Fathu Mekah. Lah niki akhire Kanjeng Nabi nggadhahi nggih menika para umat ingkang saestu sae. Termasuk wong-wong sing Thaif sing diemben kaya ngono akhire justru anak-anake saterusipun menika sami Islamnya kuat. Nah niki. Bahkan menurut info yang mendanai Masjidil Haram dan Masjid Nabawi itu yang banyak dari orang-orang Taif. Yang kaya-kaya memang, sangat kaya. Menika. Terus ini bagian keberuntungan atau keuntungannya wong sing nindakne kesabaran menika badhe terkabul apa yang menjadi cita-citanya. Lajeng keuntungan melih tiyang ingkang bersabar. Keuntungan ini kula matur keuntungan-keuntungannya wong sing bersabar niki sing kula aturaken. Menapa melih inggih menika keuntunganipun tiyang ingkang bersabar menika badhe terus bisa maju dan selalu memegang tampuk kepemimpinan. Kados sing ngendikane Allah wonten surat Asy-Sajdah ayat 24, wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Dan kami jadikan di antara mereka itu pemimpin-pemimpin yang memberi petunjuk dengan perintah kami ketika mereka melaksanakan kesabaran. Nggih, teng Indonesia mawon terjadi. Jadi biasanya pemimpin sing dikuyo-kuyo niku malah sing dadi nek pilihan. Jadi saged ningali zamane Pak SBY niku nggih saderenge dikuyo-kuyo ning ternyata pilihan menang. Nah niki. Terus zamane Pak Jokowi nggih ngoten demben gitu. Nah, biasane teng Indonesia ngaten wong sing kuyo-kuyo sing dianu niku malah sing do dipilih. Walaupun kadang ya nek dadi ya lali ya niki. Iya. Nggih. Nika Inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Sesungguhnya kami dapati dia Ayub, ya, seorang yang sabar, dialah sebaik-baik hamba. Sesungguhnya dia amat taat kepada Tuhannya. Nih kita tingali keuntungan melih tiyang ingkang saged nindakne kesabaran. Nggih, kala ben sampun kula aturaken sabar menika sabar nalikalane kena musibah. Dua, sabar nindakne perintah-perintah Allah kata sabar. Nomor 3 sabar untuk tidak melakukan kemaksiatan. Jadi nek kita bagi wonten 3 menika sabar ini. Sabar karena kita kena musibah baik diri kita atau keluarga kita, musibah pada badan atau mungkin dengan harta benda atau yang lain. Niki. Yang kedua, sabar untuk melakukan ketaatan, melakukan perintah-perintah Allah dengan kesabaran. Yang ketiga, sabar untuk tidak melakukan kemaksiatan. Mestinya jane iso melakukan kemaksiatan, ada kesempatan tapi enggak karena dia sabar. Keuntungan melih tiyang ingkang sabar menika senantiasa akan mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Kados sing dingendikane Allah wa basyiris sabirin ila qouli
ulaika alaihim shalawatu mir rabbihim wa rahmah. Wonten surat Al-Baqarah nika. Nggih. Nggih menika, dan berikanlah berita gembira kepada orang-orang yang sabar, yaitu mereka itulah yang mendapatkan keberkatan, ya, keberkahan yang sempurna saking rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Lajeng tiyang ingkang sabar menika keuntungane melih nggih dipun cintai dening Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah nggih menika mencintai kepada orang-orang yang sabar. Wallahu yuhibbus sabirin. Wallahu yuhibbus sabirin. Gusti Allah itu menyukai kepada orang-orang yang bersabar. Tiyang ingkang sabar menika ugi keuntungane melih derajatipun dipun angkat kalian Allah Subhanahu wa taala. Jadi derajatnya diangkat yang tinggi, utamanya nanti di surga. Ya, di surga Allah derajatnya akan diangkat menjadi sangat tinggi. Ulaika yujzaunal ghurfah bima sabaru. Mereka itulah orang-orang yang dibalas dengan martabat yang tinggi dalam surga karena kesabaran mereka. Sabaran mereka. Kathah banget nih, keatamane tiang-tiang yang sabar menika ugi mendapatkan keberuntungan meneh, mendapatkan pahala yang tiada batas, mendapatkan pahala yang sangat besar, enggak ada batasnya. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya orang-orang yang bersabarlah yang dicukupkan pahala mereka tanpa batas, diberikan pahala tanpa batas karena kita melakukan menika kesabaran. Tiang ingkang sabar ugi mendapatkan karomah dari Allah Subhanahu wa taala. Biasanipun para wali menika senantiasa berlaku sabar mereka nggih. Itu akan mendapatkan karomah. Jadi kalau kita bicara karomah, karomah itu kan sesuatu yang luar biasa, luar biasa kejadianipun utawi di luar akal, misalnya sing menika dipun paringaken kalian Allah dumateng para wali. Nek mukjizat itu hal yang luar biasa, ya, yang diberikan oleh Allah kepada Rasul Allah, itu mukjizat. Jadi nek wong saiki sok-sok enek muni, wah itu untuk mukjizat nih Pak, sering gitu. Itu salah ya. Jadi mukjizat itu hal yang luar biasa, nulayani kebiasaan yang diberikan kepada para rasul. Itu untuk napa inggih menika untuk memantapkan supaya orang percaya nek niku bener-bener rasulipun Allah Subhanahu wa taala. Sakniki pun mboten enten rasul. Nggih nek enek wong ngaku nabi lan rasul itu mesti ngoten mawon wis niku sudah pasti. Itu adalah pasti bohong nggih ngoten. Sok-sok nggih enek sing ngaku nabi mare. Nggih menika. Lah lajeng nek hal yang luar biasa yang diberikan kepada Allah kepada para wali menika disebut karomah. Dene enek hal yang luar biasa diberikan kepada orang-orang yang baik atau orang mukmin, nggih. Orang-orang mukmin yang baik menika disebut maunah ya. Kadang-kadang tiyang menika dipun paringi mekaten Pak, hal yang terjadi pada seseorang yang luar biasa nek cara dinalar wis ora tinemu nalar. Nah, tapi itu pemberian Allah gitu loh. Maka kalau itu terjadi pada orang-orang mukmin nggih niku disebut maunah nggih. Nate kula diceritani dan orang lain juga banyak cerita niku
Nate kula aturaken nggih menika enten piyayi ya memang wonge sae. Sae jamaahe apik nggih Islame sae piyambakipun. Lah niku piyambakipun numpak mobil pickup posisine di samping kiri karena kene sopir gitu. Nganggo sabuk pengaman nggih. Lah niku dilalah jenenge kecelakaan tabrak bis. Ringsek sopire menika meninggal lajeng dipundhut angel. Lah kok iso niku piyambakipun iso lepas. Lepas padahal nganggo sabuk pengaman nggih. Menika iso lepas dhek menika sadar-sadar yang tengah sawah, Pak. Kira-kira lebih dari 5 meter dari kejadian. Kayaknya ratin nemu nalar ngoten lagi. Tapi itulah Allah memberikan kepada seseorang ngoten mawon. Ini memang Allah memberikan pitulungan atau hal yang luar biasa terjadi pada seseorang mukmin. Bahkan enten kadang nggih menika pesawat terbang gitu, kecelakaan kok iso enek sing slamet nangsang ning wit bareng ngoten niku. Terjadi kan itu. Lah ngoten menika memang pemberian Allah itu enggak bisa diapa-apakan ya. Dan itu kalau terjadi pada orang mukmin, itu disebut maunah. Ning yo enek terjadi pada orang kafir, Pak. Wong sing elek iso dikei hal yang luar biasa. Menika sering disebut sihir atau disebut istidraj menika. Pengelulu saking Allah. Terjadi pula menika. Niki lah itulah kekuasaanipun Allah Subhanahu wa taala. Lah kepada para wali niki disebut namanya karomah. Maka sering nggih menika karomah niki ngoten menika. Ya memang luar biasa. Nggih sing menika sing diparingne dumateng para tiang-tiang ingkang dekat sing dikasihi dening Allah menika para wali nggih. Lan kathah melih menawi kita menika melakukan kesabaran menika diberikan keistimewaan atau keberuntungan saking Allah Subhanahu wa taala. Mula nek kita keleres dipun paringi musibah gitu, kita menika kapurih nindakne kesabaran, dan itu ketika kita sabar maka kita mendapatkan pahala ya, mendapatkan pahala saking Allah Subhanahu wa taala. Kita nglajengan kala wingi niki usete ayate hadise ajaban li amril mukmin inna amrohu kullahu khairun. Gumunake kanggone wong mukmin sedaya urusane wong mukmin itu baik ya, tidak diberikan pada orang lain. Nalikane diparingi perkara sing nyenengake nggih, kenikmatan lajeng piyambakipun mau bersyukur maka itu pahala. Ning sakwalike nalikane diparingi perkara sing ra nyenengne atau ujian kita bisa bersabar, itu juga potensi pahala. Ya, mula kantun kita nerapaken pripun nek kita terapne sesuai sing didhawuhi Allah, keberadaan seperti apapun kita menika tansah duweni peluang untuk mendapatkan pahala yang besar. Mudah-mudahan kita saged nindakaken kanthi sae nggih. Amin ya rabbal alamin. Kita pungkasi kanthi maos kafaratul majlis lan hamdalah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.